le, tulung terno iki ya. Iki proyek bapak karo Bos Salek iki mau lagi dikirim. Iki terno kekno wong ya. Nggih, Pak. Nggih, nek ngoten kula ternerin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten apa, Om? Bapak mana, Duk? Enten ruang tamu, Bu Chandrio. Oh iya. Cin, Rena. Wah, ya like. Sik. Wah, gemiram, Pak. Enak apa Cin? Iki lho, aku mau kongon bapak. Kon ngeterne iki, pulah balik. Iki lho kon ngeterne iki, aku wis ora mudeng ngomong ngene iki apa wis. Pokoke ngerti kuwi kudu duit. Oh, kan aja. Proyek kuwi kan. Apa tadi? Proyek rumah kan. Garap. Mau ngono wis ora mudeng kok. Mudeng ku gak jaluk-jaluk duit ngono kok. Wis sesuk dindek karo kowe ben mudeng ngene lokasi. Ya wis, tak mulai saiki aku urung adus aku. Yo. Saya jalan. Iya. Nek sarung tangi teleponan wae. Iya. Rasa salaman lho. Ora. Ya. Assalamualaikum. Oke. Salam. Duh, cacangnya do nyandi iki nggih. Musik ah. Woi, pecicilan. Ora masalah. Wah, gabut iki. Padha iki, Bos. Kayak bleng-bleng apa nih, Bos? Masuk kuwi masuk. Pola iki. Jengko aku tak nyolong target ning warunge tekong kae. Kayak mau bar pulaan kae. Ya wis, aku tak nyolong pring. Sip. Engko bengi ngumpul nang base camp. Tak gawe iki mantap-mantap. Sip. Ya wis, saya mulai sik. Ayo, Bos. Wah, kita mau kok Bos piye iki? Waduh. Duh, mau kok piye, Bos iki? Wah, apane iki? Bu, selan nyok. Jancuk penyok. Jancuk penyok. Jancuk penyok. Jancuk penyok. Iya. Iya. Apa ya?
pirang persen nih? Di garamannya 50% nih. Lantai piro lagi? Lantai loro iki. Ya, total lantai piro lek? Kita hitung dulu. Gampang sampai berapa? Lagi ngentekke piro iki kan wong iki. Jadi orang ngentekne Tegalku seprapat. Sombong amat. Ngomong-ngomong Pakmu wis nindaki karo aku. Iya. Wis tau tak? Mulai sih ya. Yo, ngomong. Nang nindaki dhewe lho kene iki lokasi. Yo wis siap. Mulai sih ya. Ya. Kowe mau sing entuk karbit durung nyok? Iya bos, bos. Aku mau nyolong kas ning warung tekong. Iki. Iya. Wis jamet candi. Oh iya mbuh bos, sik tunggu ning kene delok kas. Duh bos, sorry bos, telat iki bos. Tapi masuk iki bos, iki bos. Mari gas. Nyolong pengen semua ya Ram. Masalah abad lo. Emangnya penyok wis oleh karbite bos. Lah iki anak buah andalan, padak ki kowe. Ini bos mantap-mantap bos. Waduh, lali. Sisuwe tak gawake ning alas. Oh iya siap. Dan kudu passwordnya. Mangkat strong, mulih goyong. Mantap. Bos, poniman bos. Ayo gini. Cocok. Poniman. Oh, magic.
like, comment, dan subscribe.